out there. Ya Allah. Gendong kita rek kelar setruk. Rek, rek kok kutuk dadi kocel. Ini kita sekitar duo. Anu ya, sekitar tuwek ya. Kita kan mantep ge. Rek, mungkin piye kok mantep kan lagu. Enggak penak lu masang te kesel yo kan. Ya terus jalukku ki opo? Aja ngono to. Lah dalah, opo kuwi? Pokoknya aja ngono, aku joget. Kapan joget ta? Yo aja ngono. Pokoke joget ta aku. Aja ngono ya. Oh iya wis. Yo. Masuk, oke.